Nanging gumantung kelawan Prabu Tinegara
mudune para nayaka tamtama lan kawula kula gliking kekarepan manunggaling tekad ing kono bisa ndadekake kuncaraning kadipaten Raja Besi. Pakaryan sing apik, pakaryan sing becik lestarekno, cek menting ulah magang anyar kang kepengin ngabdekake juragane ana Raja Besi kene. Yes, to akedhawu. Sawentara pinagangan mlumbu. Prajurit tingek Sapa timbalan Kanjeng? kepriye kewajibane lho? Ikanto berkas panjenengan anggen kula netepi jejiban ngolah kridane kaprajuritan samenika sampun trenggina Kanjeng. Sawaji-waji panjenengan badhe netepi pirsa kula mboten badhe damel kuciwa Kanjeng. Aku keprung matur nuwun. Marem bombong ora ketango kowe prajurit tak itung durung sepiro wae kon mundak derajatmu minangka loreng tamtama ana Kabupaten Raja Besi. Neng pranyata kowe bisa tak andalake kowe minangka prajurit andalan saka Kadipaten Raja Besi ya. Nggih, Bakal siapa yang kestarek?ista kan jauh. Bali marang siro kakang pati gagak ludro. Kula paring dawuh Kanjeng Adipati Jatipun. Sawise sato telungguh kadiparan Purwo Madya Usana. Panguripaning kawula ana ing Kadipaten Raja Besi. Kados ingkang sampun dipunaturaken sedaya nayaka nandhal. Alokipun kawula sakukuban wonten ing Kadipaten Raja Besi. Wiwit saking pucuking arep mandhap wonten ing Karang Pradesan minggah wonten ing Kitaraja. Menika sami alok mubra-mubru bebasan alapur madu. Yen kaya ngono panguripaning kawula tasih kang mapan Karang Pradesan munggah ana pucuking gunung saiki wis padha ngrasake bagya mulya uripe. Menika leres Papan mbah ora kurang. Papan pawiyatan uga wis tak wangun. Kabeh kuwi mau mung kanggo kemakmuran saha kanggo kamulyaning kawulaku. pewangunan sak menika sampun warata. Lho, Boten wonten bentenipun. pancen sengaja tak bangun padha. Nggih. Aja nganti ana tembung aku dadi dipati bancing demban selatan lawan kawula. Dene ana kekurangane desa kono durung tak bangun. Jeneng langun kuwi ora bisa sepisan kelakon nanging kudu gilir gumanti. Menika mawi leres. Nanging ing wujud kasunyatan sakukuban wonten ing Kadipaten Raja Besi. Menani wewangunan sampun ketingal warata. Menika saya nguncalaken asmanipun Kanjeng Adipati Jatipur. Dek, Kula paring dawuh. mestine jroning atimu ana rasa tandha pitakon dene iki ora dina pisoan. Nanging aku nglumpukake sakabehing para sentana nayaka lan tamtamaning prajurit merga aku kepengin bawa rasa kelawan wakne pati gagak ludra. Lah, pangapunten Kanjeng Adipati. Panggen menika kamangka menika dadi dinten pisowanan. Bener. Nanging kenging menapa Kanjeng Adipati ngempalaken sedaya saka Gunayaka Sentana wonten ing Kadipaten Raja Besi. Lajeng napa Darma? Saelingmu aku wis ora netepi sowan ana ing Kadipaten Kasultanan Demak Bintoro. Wis pirang rambah. Manut petang kula udakara wonten tigang pisowanan. Lah, ya iki. Apa sebabe aku ora nate netepi kewajiban? Sowan Ngabiyantara ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Lajeng napa darmane kamangka Kanjeng? Raja Besi menika tasih kabawah perintah wonten ing Kasultanan. Lajeng napa
ingkang jalari Kanjeng Adipati Jatiputra boten kersa ngabiyantara sowan wonten. Nalika aku sowan ana ngersane guruku Bapa Bengkok ana ing Kali Tidul. Iki aku diparingi piwulang. Aku entuk pitutur. Sing isine pituturku kalamunta wulu pametune bumi ing Rajek Besi kanggo asok lodong pengarep-arep tondo yekti manukule Rajek Besi lan Kasultanan Demak Bintoro muspro nglempara bebasan kaya dene nguyahi segara. Pripun kados pundi? Ya wae coba saiki iling-ilingan Rajek Besi kuwi dudu peparinge Sultan Trenggono ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Jumenengku dipati ana ing Rajek Besi ora saka peparinging Sultan Trenggono. Ning kabeh kuwi mau saka peparinging Sinuwun Prabu Brawijaya ana ing Majapahit. Kalamunta aku deku-deku amari keluh, aku tansah nyembah lawan Sultan Trenggono. Saben setahun sepidan wulu pametuning bumi ana Rajek Besi kanggo asok londong pengarep-arep. Apa ora luwih prayoga kalamunta wulu pametuning bumi ana Rajek Besi iki kanggo kamulyaning kawula ana ing Kadipaten Rajek Besi iki. Aturipun Bapak Bengkok kados katen. Bener. Kula sarujuk sanget. Wis sarujuk. Jalaran menapa kula dimangertos peparingipun panjenengan nggih jumeneng wonten ing Kadipaten Rajek Besi. Menika peparing Sinun Prabu Brawijaya. Bener. Boten wonten ginanipun Kanjeng. Pramila kula nyarujuki lekasipun Kanjeng Adipati Jatiputra boten sowan wonten ing Demak Bintoro. Malah keporo aku duwe pengangen-angen. Aku kepengin balekke kuncaraning negara Majapahit. Dur kepengin munggo atur pamrayogi. Menawi kula namung tut puri handayani napa ingkang dados kersanipun Kanjeng Adipati Jatiputra. Kaya ngono. Nggih. Prajurit. Upama aku ora sowan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Mongko aku kepengin cipta lan aku pengen ngeluri Majapahit kudu bali kaya ing ngene ya ing Rajek Besi iki. Upama mengkone dumadi perang antara Rajek Besi lan Demak Bintoro, apa sekirane kowe wani ngrukupi bumi aji ana ing Kadipaten Rajek Besi? Wani apa ora? Wantun, Kanjeng. Wani ngerti? Wantun, Kanjeng. Yo, yen pancen wis kaya tekadku kaseng kuyung dening Waknipati uga Sentana Nayaka lan Tamta mula padha dipidhangetake. Wiwit dina iki Rajek Besi balela Demak Bintoro. Amit, amit, amit. Prajurit, nggih balungan. Yopo agung. Korsine kok komplang. Mangkin riyen dipun rantos sawetawis. Kaya ngono. Oh, nggih. Monggo, monggo. Matur nuwun. Ampun waton, menika wonten palengganipun. Ngaturaken pambagya Nilakrami sakrawuhipun Kilurah Patih Wonosalam Priyaga luhur saking Demak Bintoro. Tiba padha-padha yayi Dipati Jatiputra. Ngaten nggih. Kosok baline piye keluarga ana ing Rajek Besi rak padha seger waras. Kula wangsa wonten ing Rajek Besi sami bagas warasan
boten kekirangan salwireh menapa kemawon. Syukur alhamdulillah. Upami rawuhipun wonten ing Rajek Besi menika atur cecala langkung rumiyin tartamtu wonten prajurit ingkang badhe mapak rawuhipun Kilurah Patih Wonosalam badhe kapapak ngangge joli jempana minangka titianipun priyaga luhur saking Demak Bintoro. Matur nuwun Yayi. Rasah kaya ngono. Lho menika saestu. Oh, ngaten iku. Yayi Dipati. Tindakipun wonten Rajek Besi menika dapur kangen kalih keluarga wonten Rajek Besi menapa wonten kawigatosan. Yayi Dipati Jati Purba. Nganti aku tekan Kadipaten Rajek Besi iki tenane ngesti dawuh panjenengane Kanjeng Sultan Patah mung arep nanjehke marang Yayi Dipati Jati Purba. Jalaran wis marambah-rambah udakara wis ana telung pisowanan Yayi Dipati Jati Purba ora marak sebo ing Kasultanan Demak Bintoro. Tenane ana apa ya, Pak? Oh. Dados perkawis kula boten sowan Abiyantara wonten ing Demak Bintoro dados pirembaganipun para punggawan Prabote Negari Kasultanan Demak Bintoro. Mesti wae kaya ngono ya. Nggih. Anggen kula boten sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Pancen sampun kula dodo, kula jarak boten sowan. Wis kok jarak ora sowan. Nggih. Apa pawadane ya? Pawatanipun gumadhong. Rajek Besi menika boten peparingipun Sultan Trenggono kula Jemejer Dipati wonten ing Rajek Besi. Ugi dedek nugrah aning Sultan Trenggono. Nanging sedaya wau awit saking kersanipun Sultan Prabu Brawijaya Majapahit ing semanten. Mila kula nemtokake Demak Rajek Besi tegese Rajek Besi Balelo. Yayi Dipati Jati Purba, kladuk tembungmu nganti kowe ngucap Balelo. Mongko jeneng Balelo kuwi urung tan urung bakal nuwake perang kang gedhe. Mongko bumi Rajek Besi kala semono peparingane Brawijaya. Nanging iki dina punjering pemerintahan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Lah elingke yen ana kedadian perang Rajek Besi lan Demak Bintoro, sepira kekuataning Kadipaten Rajek Besi. Demak Bintoro kae punjering pemerintahan akeh dipati pemancat kang nyengkuyung atek-atek ing Kasultanan Demak Bintoro. Patih Wonosalam. Ora ketang Rajek Besi mung sak megaring wae. Ora ketang prajurite kalah mungsuh kelawan prajurit saka Demak Bintoro. Jalaran wilangane prajurit mesti akeh prajurit Kasultanan Demak Bintoro. Nanging golong giling kekarepan nyawi jeneng tekad kang kepengin balekke kejayaan Majapahit iki kan dadi sangning kon bakal wani Demak Bintoro. Yayi Dipati Jati Purba, sepisan meneh tak elingke. Yen nganti Yayi Dipati ora gelem sowan ing Kasultanan Demak Bintoro, mongko tekaku nyang Rajek Besi wis karet perane prajurit Demak Bintoro kang jagol-jagol. Dene Yayi Dipati ora gelem sowan, kapeksa tak gecak perang kene. Badhe kula wangsulaken tiang-tiang Yen kaya gelis balekke Wonosalam suwe bali ka Demak Bintoro. Raden, kecak perang ora Demak. Monggo.
Apa perjurite kalah
punika wonten madyaning ara-ara. Kok kabeh padha nglumpuk terus wong tuwa diundang. Iki ana wigatine apa kek? Katuran priksa Bapak Peko. Iya, Kula sampun ngesti dawuhipun Bapak Peko. ya, Ingkang parkedah kula mangsulaken kejayan Majapahit. tegese. Kula balela wonten ing Demak Bintoro. Lampan kula balela wonten rawuhipun Patih Wono Salam. Rawuhipun Patih Wono Salam. Beto prajurit kang boten sithik. Tumpah diperang Rajek Besi lan Demak Bintoro. Wis kelakon perang. Sampun. Rajek Besi lan Demak. Bagus, bagus. Yo kuwi sing tak karepake. Pangestunipun Bapak. Jroning campo perang Rajek Besi lan Demak. Terus pungkasane piye? Pangestunipun Bapak. Ya, Prajurit Rajek Besi kalah. Kalah. Rajek Besi kalah. Kowe do kalah. Syukur. Nuwun sewu. Kok malah sampeyan bilang iki? Monggo prajurit Rajek Besi menika anggenipun perang. Menika boten metung nyawa, boten metung warga. Iya. Tinilang maju wonten pranagara. Lho kok malah sampeyan seneng? Aku muni syukur karena kalahe prajurit ana ing Rajek Besi. Mergo apa, Gen? Sebab napa? Nek urung tau ngrasakno kalah, ndisa bakal dadi menang. Ana menang, ana kalah. Ini wis tau ngrasakno kalah. So ben ora kalah meneh. Ben iso dadi menang. Lah ngono. Nanging menawi kula hamastani sing salah niki boten prajurit, Ya, nang sing salah Bapak Pengko. kok iso Lho aku nggih, salah? sampeyan sing ngubupi supaya aku balelo. Ah, Dadi perang Rajek Besi kalah. Iya. Lho nek ngaten sampeyan iki dukun, nang dukun sing ora mandi. Nuwuk prajurit, lho prajurit kok kalah. lagi ki ana dukun dipaido. Lho nggih. Bagaimana sampeyan kalah. Aku dukun mandi ta ora? Eh? Wah. Apa sebabe dukun ora mandi? Lah niki Lah wong dukun ora mbok gawakno gula kopi. Sodron, ini. Kowe dhewe wis tak utus supaya kowe ngetri gula kopi kintal-kintalan nganggo gerobak mbok terke ora. Wis perintah karo prajurit. Niki supaya perintah. Ngeteri gula kopi ning nggonku. Wes. Walah kopine diombe dhewe. Bocah nakal iku. Tahu guru. Upama iki dina urung iso ngalahno Demak, tegese lumrah. Kok saged dateng? Iya, Demak kecondhokan pusaka sing ampuh. Mbak kacembukan saka singa. Rubuh keraton Majapahit, Senopati Demak loro. Siji Sunan Mulya Umar Said, loro Sunan Kudus. Rubuhe Majapahit kajaba bondo donya rayan digawa ning Demak, uga pusaka ampuh Majapahit diboyong ning Demak.
Ora somben go melok dobrak sale ya. Pusaka ampuh Mojopahit cacahe 7. Cacah pitu. Eling-eling. Pitu cacah pitu sakmenika dumunung wonten pundi? Sing 3 digawa Sunan Kudus, sing 4 sing boyong Sunan Mulya. 3 sing digawa Sunan Kudus, Menapa kemawon? siji Bende Macan Guguk. Bende macan guguk. Apa ye? Apa? Bende macan guguk. Bagus. Bende Macan Guguk. Angka 2 Cambeti Gundur Lawe. Angka 3 Bende Sekar Delima. Apa, Tron? Marmo. Limo. Kowe 3 sing digawa Sunan Kudus, Lajeng ingkang sekawan. sing 4 digawa Mulya. Kala Kanigara. Goro. Sabuk Taliwangge. Buk Taliwangge. Gerincing Gumbala Geni. Cing kumpul geni. Kang pungkasan Kiai Sengkelak. Kiai Sengkelak. Peranganing pusaka 7 sing paling ampuh wujude keris. Kang aran Kiai Sengkelak. Yasane Empu Supo Madurangin Manggel Pulpene Kalijogo. Kiai Sengkelak kaboyong ning Demak. Ben ora dadi rebutan sisa-sisa Mojopahit. Akale para wali Demak, para sunan, jeneng Kiai Sengkelak dilangi, diganti jeneng Kiai Gentong Silatung. Lah, ampuin Demak angel dikalano krana Demak kecundukan Kiai Gentong Silatung. Anak angger Jati Purba. Kuwawa mancal panguasane Sultan Patah, ya panembahan Palembang ing Demak. Menawa anak angger Jati Purba, kuwawa ngregem Kiai Gentong Silatung. Menengat kula colonge Gentong Silatung. Bengkok kalamento kula saged ndarebeni Gentong Silatung. Suwe mijet kuwi nganti suwe madong semangka kula saged ngrubuhke Demak Bintoro nanging kula. Kula lan jumangka nyolong pusaka jengan dika nyandet kan lampaku. Napa kekarepanipun Bapak Bengkok? Sing nyolong Gentong Silatung ning Demak dudu sampean dalem anake. Napa kudu Sodron? Dudu Patih. Boten. Ora kowe. Nanging sing nyolong Gentong Silatung ing Plangkan Demak dongkol maling Bengkok. Bapak Bengkok piyambak. Dongkol maling. Aku ndekno bajingan tenge. Nek ngono kowe merguru kuwi salah. Salah niki. Yo merguru kok nggone tilas tapi dongkol maling. Yo mesti ora entuk ilmu sing apik, malah entuk ilmu sing Bejijat. Wah cilaka. Aku ndekno dadi maling. Ana nganten anyar turu karo bojone tak colongi, bojone malah turune angel. Lho, Saking mandine sirep. lho ngoten niku rapale napa? Ora tak dono mundak kowe do nakal. Kowe do nakal. Nggih. Ora do nakal ora kuat ndandani omahmu. Aja do nakal. Aja do nakal. Ya, Gentong Silatung tak colongi. Toto kekuatan prajurit
paman iritan mlebu oleh Kabupaten Raja Besi dandan minangka prajurit engko yen to wis dologek kecak perang Kemang Bintoro. Tidak Oh, ayo. Iki mau lembeke wae do jaga kabeh lho, Kang. Ini iki lho. Loh, anten apa? Aja medeni lho. Ngapane sing mboten enten? Gendo silaturahmi ana kuwe bareng napa pidana mati iki. Ilang. Ayo bodho atur Kanjeng Sultan. Ayo, seliramu Kanjeng Pramaswari. Wis nderek ing sajroning sasana Pasuwanan. Winantulah Herjo. Gawe suku gembirane seliramu ngaturake ingsun apa ora liwat puji pangestu radening akeh pepake para nayaka praja ing Demak gempur dipinang seliramu ingsun keparkil ya awit panjenengan ingsun asal banget. Nuwun sewu dhateng Antika Kakang Wonosalam. Sabda katimbalan Kanjeng Sultan. Sasampunipun satata lenggah keparno panjenengan ingsun arsa mundhut warta nalika semanten Kakang Wonosalam ingsun tus lumawan dhateng Kabupaten Raja Besi nanjekaken boten sowanipun Adipati Jati Purba kados pundi Purwa madya usananipun. Dawuhipun Kanjeng Sultan sampun kuwestakaken kula ngirit
prajurit Demak Bintoro ingkang jagol-jagol tumuju wonten ing Kadipaten Rajegesi. Nanjaken Dipati Jatipurba ngenipun boten sowan wonten ing Demak Bintoro. Kanjeng Sultan, tenanipun Jatipurba boten sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro sampun jinaragan. Saya malih piyambakipun mbalela wani mancal panguwas dalem wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Jatipurba balela. Arep dawuh Menawi Jatipurba sedya mengkang pernatan Mbak Bali. Lajeng mawi dasar menapa bawadanipun dasaripun sampun gumathok menawi Dipati Jatipurba badhe mangsulaken kejayan wonten ing Majapahit. Kula ripih kanthi aris ampun ngantos ndodra pakartinipun nanging boten mendon malah saya ndodra. Kapeksa kula ginakaken kekiyataning prajurit saking Demak Bintoro perang dumados. Pangestunipun Kanjeng Sultan prajurit Demak Bintoro pikantuk kamenangan. Dampuripun perang Demak pikantuk Ngaten inggih. Alhamdulillah. Rabayunipun Demak pinaringan kelimpahan. Ngaten inggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Marang jeneng sira Paring dawuh kula Kanjeng Sultan. Sono wanira gawe kagiatan tunggali tanpa ingsun timbali pihak sawaning prajurit ipun ana wigawa. Saderengipun matur sembah bekti kula mugi kunjuk Kanjeng Sultan. Ya tampa pangestu ingsun lumuntura marang jeneng Kapundi mugi ndadosaken ya Papuntenipun suwan kula wonten ngarsa panjenengan boten penimbalan. Jalaran katuran pirsa bilih Kyai Gentong Silatung ical Kanjeng Sultan. Kiai Gentong Silatung aneh. Arep dawuh Kenging menapa pacoban Demak Bintoro saya dawu saya tumpa-tumpi tumpa undung kedadosan Rajegesi nembe kemawon rampung ewon dene kasusul anesipun Kyai Gentong Silatung saking pelanggan Gedhong Pusaka. Kakang Ulinji. menawi katut panjenengan ingsun saged duduk pamungkas. Anesipun Kyai Gentong Silatung mesti sambet kalian tumindak pakartinipun Adipati Jatipurba ing Rajegesi. Mil. Panjenengan ingsun titip negari Demak sakwetahipun. Kula badhe madhep sunane Drawing Palahendra. Kula Kanjeng Sultan Panjenengan ingsun arasa maju ing palagan. Ngopati Adipati Jatipurba. Kakang Wonosalam. Kanjeng Sultan, monggo kula aturi ngrajut Bramantya panjenengan kirang prayogi sesembahan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro badhe jengkar pribadi
mungsuh sak Dipati Jatipurba. Kanjeng Dipati, menawi icalipun Kyai Gentong Slaton jalan menika piandel utawi bentuah wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Menawi kula gadah pemanggih, Lajeng pemanggih dipun kakang yang nyuwun bebantunipun kalian anak angger Kanjeng Pangeran Sekar ingkang supados nyara widyaken icalipun bentuah nandalem Kyai Gentong Slaton Kanjeng Sultan. panjenengan ingsun kedah nimbali Sekar dipun tos nyara widyaken anesipun Kyai Gentong Slaton. Ngaten inggih Kanjeng Sultan. Prajurit, suara kata. Kendara muatu. Wis matur dawuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Marang jeneng sira putra ingsun bocah jronet bocah bagus kang jahat tidak tresnan Dawuh katimbalan kula Rama Sultan. pinantu Basuki Suwan Mikato berkah saka paestu panjenengan. Sowan kula wonten pendapi Demak Bintara kales ing Sambikala. Namung sungkem kula kunjuk Rama Sultan. ingsun tapa pangestune Rama kebat tampan Sangat anggen kula mundi mugi ndadosaken jimat. Rama ngresake atara lagi ngopo Rama Sultan. Ing sekala kula ngestaken dawuh panjenengan. Gaden olah bilaraga wonten dalem kasatriyan. Dumadanipun wonten sowanipun prajurit matur, bilih kula kedah sowan wonten ngersa panjenengan. Menapa ingkang putra nggadahi kalepatan Kanjeng? Sekar ojo luput saka ing panata guru Rama ngersake sowaning Sekar teges Rama bakal maring duka Sekar kacunggan kaluputan ora Rama bakal paring pirsa marang kedadian ing Demak Bintara Wonten kedadosan menapa ing Demak Bintara Rama Sultan? Demak Kilaran Demak ana salah suwijining durjana kang kajidro ora Mas Pijes Rajulun nanging piandel keagungan ing Demak Kyai Gentong Slaton aneh saka plangkat Gedha Pusaka Gentong Slaton. Rama Sultan. Bentuah Gentong Slaton menika bentuah agung wonten ing Demak Bintara. Nanging wedal sak menika ical saking plangkanipun. Lajeng sinten ingkang nyidra bentuah agung Demak Bintara Rama Sultan? lamun Rama pirsa Durjana primau wis ndak rangket emane Rama pirsa pribadi wa amur kian pante salah prajurit ora ana kang padha ngawinane kula Pangeran Sekar ingsun dibali Pangeran Sekar bakal ingsun tus nyara widekake anise Gentong Slaton ana ing desa Kapuan ana ngresane Bapa Ki Ageng Kapur Rama Sultan. Menawi kersa panjenengan kados ngaten, ingkang putra namung sendika ing dawuh Rama Sultan. kaya ya Kepareng kula nyuwun pamit tambeng pangestu Rama Sultan. ndak paresto Assalamualaikum. Waalaikumsalam Rumaos Demak Assalamualaikum. Kula ingkang
dawuh kula Ben. Gawe kaget Rama lan Ibu. Sowan ana rasane Rama lan Ibu tanpa ndak tingali Raharja Prapta. Pangestunipun Rama Sultan sowan kula kalis ing sakara-kara namung kemawon sungkem kula kinarya bekti Rama Sultan. Gawe mongkoke penggali ndak tampa pangestu utama. Gagap gugup anggen kula nampi dadosaken jejiman kula. Rama nuwun pirsa. Piye konira olah gregyaning Weda sarta olah gregyaning Kang Raja. Kepareng matur menawi wonten nestaning patrap sumengkaning tumindak lumebering mangsami kang kula suwun. Anggen kula olah Bilaraga sampun wasis liwat Rengginas. Nanging kula badhe nyuwun matur dhateng Rama Sultan. Ya, Dereng wonten kerampungan anggen kula olah Bilaraga kadadak wonten sowanipun prajurit menawita Kang Mas Pangeran Sekar. Pari kedah ngadhep dhateng Rama Sultan. Estunipun wonten menapa? perkara Menika leres. Rama ora bakal selak sumenjak. Ben kasunyatan pangasmu ingsun tingali. Awit Demak ana salah sawijining bencana. Anise gentong silatung. Piyambel keagunganing bunga murca ilang. Lajeng sesambunganipun menapa kalih Kang Mas Pangeran Sekar Rama Sultan? Ya jenenge ora ana sambunge lawan Kang Mas. Ning Kang Mas ndak utus nyara widekake anise gentong silatung tumuju ing kabupaten Panembahan eyangmu Ki Ageng Kampung. Rama Sultan pepunden jejiman kula. Kula girumaosi ceciklu wonten ing Kasultanan Demak Timur. Menawi wonten palilah Rama Sultan, kula badhe nderek-nderek ngupati dhateng bentuah ingkang anes saking kelangkan pusaka Rama Sultan. Cekak sing meri padha-padha putra kok jeneng sira ora ndak utus. Menika leres. Sing ndak utus kok mung ragam. Lajeng Trenggono uga kepengin ngaturake garap ini tumrap ing Batu. menawi wonten keparengipun Rama Sultan. Ndak kepake. Ing Rama dituntas. Ojo nanti nglancani marang kersane Kang Mas. Ndak parke. Sampun gamblang nuwuhaken waca kepareng kula nyuwun tambahing pangestu Rama Sultan. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa lagi?